Kowe dadi abdi seprono sprene demenake ora kaya sak gedhagan iki. Lah kok dadi wangkal kowe. Perkara wangkal niku mergo kula duwe gegayuhan, Gus. Nek kula ora duwe gegayuhan ora bakal kula wangkal. Bathara Guru kan maring keterangan kali kula. Ora menehi keterangan sing gumathok. Tekan lak-lakane naga. Kendhita Ayat Mimang Kadanga Dewa. Kula mboten ajeng mundur. Wah, wangkal wae. Edan. Ayo cemplung keceren ra iso tangi. Niki wau le ampun niku kenggonan Bathara Wenang. Wah, ora ngerti. Ora ngerti karo nyengenges ya terus. Drowerku duwe nyengenges. Lara matuk ngono. Yer. Petro edan, Petro iki irunge nyangkleng. Wae copot mekutaku. Wani bales mani nek karo kowe. Piye wis paham? Wis, Pak. Karaku ki ternyata kembar, Pak. Wih. Boyo, cangkeme jembar. Dapur. Ngopo ning kene? Ajeng kaya Ndara Janaka. Janaka ya Janaka kok Semar. Bagong ora teka ya dijujuk omahe karepe ngopo kok ora tekan kene ora ngletepi kewajiban gara-gara. Mengko mbok menawa ana apa ta apa? Mir. Waduh, kaya apa? Truk. Kira. Prek. Karo kakangne kok nekke kira ora. Lah saiki kok malah kae bengok-bengok lho kok malah mancik watu kae ngopo ya kae? Halo. Weh. Oh, edan ora kae, mancik watu kok mledingi silit kae lho. Pancen edan kok Bagong ya ora. Tole ngopo? Aku sowan, Pak. Ana wigati sing arep tak takoke karo slirane Bapak. Wong-wong dia mangu kung. Mareka den prayitna semuri resika balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi Bagong kowe tak arep-arep cah bagus. Lah kok dadi ora netepi kewajiban kaya kakangmu sakloron. Pancen tak sengaja, Pak. Aku ra sowan wanci gara-gara aku jane wis ngerti gareng nembang apa Petruk nembang apa do begijikan. Ternyata ketok saiki sapa yang berperan besar dalam hal gara-gara. Lho. Maksude piye? Nyatane kowe metu wong telu Semar, Gareng, Petruk blas ora ana sing iso gawe guyu penonton. Kehilangan nyawa. Nyawane aku. Wah, ora sombong le. Ya mengki mau mergo klasikan, bapak ki piyai sepuh ngetokke sing klasik-klasikan. Saurarane klasik-klasikan kan ana dagelan kaya to. Motongo lan sak piturute. Motongo ki ngapa masuke cah kuwi? Hah? Saurarane Petruk dadi Rawana, Gareng dadi Rama, Semar dadi Sinta. Lho, iso dienggo menghibur kok meng
Coklat abang ijo putih, coklat biru telek kebo. Cah kok omongane kaya ngono ya. Ngopo Bagong? Ngene, Mit. Sowanku ngersaning bapak kejaba aku ra melu gara-gara aku jane duwe wigati, Pak. Wigati apa? Demben aku jagongan karo Petro karo Gareng, ta, Tru? Ha ta, Reng? Ah iya. Kowe wong loro do rangkul-rangkulan karo mangsamu, aku ora grantes pikirku. Hah? Kowe wong loro do so. Wah, so ki tangan karo tangan ditempleki lho. So ngono kae. Terus rangkul-rangkulan ambung-ambungan. Wong loro kaya le bagiane tumpuk undang ki atiku grantes, Truk. Lho, kuse to. Biyen jaman semono kae ngrembug apa? Alah kowe bar ketemu karo Begawan Slontrot, Solontara. Bapakmu dek jaman kowe urung dipek karo Semar. Semar iki bapak sambungamu. Bapak ya wis ngerti ya, Pak. Iya. Kowe mbiyen jenenge jarane pecok karo Mercubuana, Mercukilan. Terus kowe digawa karo Bapak Semar wujud kaya ngono kuwi. Terus kowe gugat nang kayangan takon karo wong tuamu, kowe dituduhke karo Bathara sapa? Terus Sangasih Prana. Heeh, Sangasih Prana. Bathara sapa kuwi? Bathara Wenang. Apa rumangsamu aku ra iri? Apa rumangsamu aku ra meri? Aku ya meri, Tru. Aku ki ya kepengin ketemu karo bapakku, ketemen ngroh kowe. Ketemen. Ketemu karo wong tuaku. Ngono. Aku mau bar munggah kayangan, Pak. Ngopo nang kayangan? Tuku dawet. Ayo mestine aku nang kayangan ki gugat. Ngersaning dewa, takon nuduhi sapa bapakku. Terus piye le? Bathara Guru maringi dawuh. Ora, Bathara Guru ora ngerti sapa bapakku. Terus aku nesu. Lho. Nesu kowe, nesu. Mungsuh dewa perang, musuh dewa Bathara Indra kalah karo aku, Tru. Mosok? Ora tekoke semau sore kok. Ora tekoke mau sore ngerti critane apik. Bathara Brahma ngobong aku ora mempan. Wo, tak duduhi bojoku muda. Bathara Brahma mlayu. Ha to. Terus bar kuwi aku ngadep Bathara Guru tak takoni, Bathara Guru jane tiyang sepuh kula sinten? Bathara Guru ora ngerti, aku marah. Nesu aku. Bathara Guru nibake guntur geni guntur angin. Terus aku ora apa-apa lho, Tru. Mosok guntur geni guntur angin ki pusakaning Bathara Guru kena apa-apa iso lebur kok ora apa-apa. Nyatane aku jek wutone. Iki lho, delok lho, sing ora tanpa cacat sae mete-mete. Ha terus Bathara Guru ra iso nduduhke bapak aku tibani guntur geni guntur angin ra apa-apa terus ditibani Cismanta. Cis Trisula kok Cismanta. Heeh, Cis Trisula. Tibane Cis Trisula aku ya ora apa-apa. Bathara Guru bener rada keplayu saka kayangan gila karo aku, Pak. Kowe kuwi amen. Bumi kuncing langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas balewur. Bagong kowe ki piye to, Lim? Kayangan ki nggon dewa lah kok dadi kowe ngrusak kayangan gawe geger kayangan. Apa ora wedi karo welaking dewa? Welak piye? Welak ya ngombe, kae ngelak. Bocah kok kandan-kandanan ning elira jamak-jamak. Lah terus nek kowe tekan kene iki karepmu, ngene, Pak. Aku bareng sawetara tengok nang kayangan ki ngenam-enam pikir, ngenam-enam ati. Aku kaya dadak munggah nang kayangan ki ngopo? Wong Kagareng ki kakangku, Petruk ki kakangku, kowe bapakku sambungan. Mestine sing ngerti lairku ra ya mung kakang-kakangku karo bapakku to. Tekaku ana ning papan kene takon karo Gareng. Aku ki sapa Reng jane? Asline anake sapa, bapakku sapa? Waduh.
Waduh, Gong ya sing gedhe pangapuramu. Nek kuwi aku ora ngerti, tak gawe papat matamu, Reng. Loro wis kira warta gawe papat ki piye? Men kaya medi-medi napa piye? Njur sak penake dhewe ora anggepe ora. Wis Tru ngerti ora, Tru? Ora e, Gong. Waduh. Aku kon sapa? Takon sapa, Tru? Oh, ayo. Mir. Bapakku sapa, Mir? Kowe tak kandhani mesti ora percaya. Biyen jaman londo biyen. Biyen ana londo lanang. Perang ning alas. Neng kono ketemu kere wedok. Londo perang ora tau ketemu karo bojone, bareng ketemu kere, wah dipek bojo. Terus meteng lahir kowe kuwi. Tenane, Mir. Ceritane ngono. Dadi, kowe iki jane pancen bapakmu wis ora ana mergo bapakmu wis mati di bedil pejuang. Semar iki gawe-gawe gitu. Mbokmu mati kunduran. Lairke kowe terus mati. Berarti aku turunane Ropa. Waduh. Guayane kok rambutku ireng. Aku ya ora ngerti piye to, Pak. Kok kowe ora ngerti karo bapakku iki piye wong kowe iki wong tuaku sambungan. Kowe ya ora ngerti ora? Ora ngerti, Gong, sing gedhe pangapuramu. Kowe ora ngerti tenan, Tru? Ora ngerti. Aku iso ketemu karo bapakmu jaman semono. Lah aku ngatas karo dewa kok. Aku ngatas karo dewa ya ora didudu ya. Nek ngono ora adil donya iki ora adil, Pak. Aku mah nek meng kaya ngene iki aku trimo ngamuk nek kene nek do ora ngerti. Kok Petro mlayu wae. Iku ora kaya ora usah diurusi. Wes piye nek ngene iki? Semar ya gila karo aku apa mergo weruh mataku abang kowe. Terane ngombe anggur kok ya aku Semar. Soale aku nek mabuk iki ngawur. Nek monggo aku waras. Tenan aku nek muni nganggur. Ambal do mlayu miturut playune ora pangling kan. Neng negara Ngamarta sisan gawe pokoke nek urung nganti ana entuk keterangan sing gemandul sing gemathok ate burung kendho nggonku bakal ngerti karo kanan pisanane. Sampeyan iki dadak mlayu ki piye to, Pak? Bagong mripate wis sabang. Nadyan gunemane rada semu gojek. Aku apal karo Bagong nek mripate kaya ngono kae iki ora iso dindakake. Lah terus piye? Mlayu ning Ngamarta Petro.
palugon laguning lekas kita linuting kidung Koko Prabu Ndorowati sawetawis rawuh katuran Karaharjan tedhak paduka inggih Yai tansah pinanganing ngawidadan niring sambikala Kresna kaganggu aku ngaturake basa aku katura Dimas Werkudara kadangipun Kakang ndak tampa ora lat pangestunipun Kakang Tampanana Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yai Arjuna ndak tampa Yai kula wonten timbalaning adhawuh semu kagiat araos sing manah dene sawaninipun Ngraka Ndorowati wonten negari Ngamarta benten kelawan saban-saban liripun kados pundi wiwit ing Ngraka Prapteng ampel wates negari Ngamarta nadyan nembe ngawontenaken pasewakan ewadene sarating negari katon surem tejanipun boten wonten menika menapa ingkang kapenggalih saha menapa ingkang jalari kawontenanipun kados mekaten Yai Samyaji Koko Prabu ngemuti dhateng lampahan ingkang sampun kelampah mboten kanthi kanyono-nyono bilih ingkang rayi wekdal ingkang sampun kepengker nyumpena wonten ing ngababar kawursita madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyono-nyono negari Ngamarta keblabaking banjir ageng satemah mlebet wonten ing Datulaya poyang payingan sangya para abdi dalem ing Ngamarta miwah kagiat raos sing manahipun ingkang rayi dupi ngawuninganing agenging toya ingkang nedheng bena tumuli ingkang rayi medal alun-alun pepengkeran pados margining kawilujengan Koko Prabu lampaning kados mekaten menika werdinipun menapa mugi kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi Ngamarta jagat wisaning Bathara Wayaptura jagat Yai impan menika piranganipun wonten 3 Titiyani Gandayani lan Puspa Tajem inggih mekaten mongko impan ingkang ambabar dados kasunyatan menika wanciripun gagat Arahina tegesipun menika manjing wonten ing Puspa Tajem utawi Kadara Dasih inggih mekaten Koko Prabu lajeng wancinipun
nalika ingkang rayi guragapan saking Nindra wancinipun sampun gagat bangun rahina Sang Hyang Surya sampun tunggang gunung ing Brangwetan Koko Prabu menapa impen menika badhe ambabar dados kasunyatan niat langening kalanggihan agar andan moncar tinon ler kekonang surem sorot edan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga dereng ngantos paripurna katrenjo rawuh Iwang Pikulun manik wah Iwang Pikulun Narada akarya kaget sangya para Pandhawa Kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkani kala saketer kene donganing kong lir wuwu sing pini panca Iwang Adi Pikulun damel kaget Prabu Paduka nyang Madyapada iya Punta ulun payah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun omah karya bombong tias ulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna ulun tampa Ndrut guru hakeku aku ngaturake sembah iya Werkudara ulun tampa Iwang Pikulun Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Puntadewa ulun tampa Pikulun Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna ulun tampa Ndrut hakeku ya Werkudara Pikulun Iwang Jagatnata Iwang Pikulun Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Janaka ulun tampa Janaka ulun tampa wonten menapa Pikulun dene kesesa tindak paduka semu wonten wigatos rawuh wonten negari Ngamarta Darma Kusuma prapta lunane negara Ngamarta sayekti nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng wektu dina iki kayiwangan geger dipun sababaken menapa Pikulun ora ana kejaba mung muganing panakawan kita ya kuwi Bagong ing nalika semana mungganing kayiwangan ngupaya kelawan Sudarmane monggo ulun wis paring keterangan ingkang gumathok kelawan Bagong munggo asal mula bukaning si Bagong ewadene ora narimakake wekasan ngamuk ana ing kayiwangan ya mung gumun penggalih ulun teka Bagong duweni kedigdayan ingkang linuwih ketitik ulun tamani guntur geni guntur angin Mboyatumama ulun tamani Cisjar Trisula uga Mboyatumama malah ulun keplayu saka kayiwangan Puntadewa Werkudara Kresna padhangna Suralaya elingna emurna si Bagong aja nganti hambrung ing datan pepitung Arjuna wonten paring adhawuh panakawanmu ki piye
sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira. Kakang Semar, kula. Lah kok dadi kowe ora elek-elek karo anakmu? Pokal gawene Bagong mengkono mau sayekti ora mung bakal gawe wiranging Panakawan dhewe nanging uga nyempyuk marang asmaning para punden Pandhawa. Para Pandhawa ngono kok dadi bendaraning para Punakawan. Lah kok dadi kowe ora ngelingake marang si Bagong ingkang nganti wani kumolancang. Kakang Semar, destun temening atase Kyai Semar kuwi tinuwakake ana negara Ngamarta. Nanging sabab apa dene ora elek-elek karo si Bagong. Ya bener Bagong kuwi wong kang wis tuwa, nanging Kakang Semar minangka dadi wong tuane. Nganti Bagong wani gawe wiranging para Pandhawa, Iwang Pikulun Jagatnata lan Iwang Pikulun Narada rawuh ana ing negara Ngamarta. Ngendikake yen to Bagong gawe geger kayiwangan apa wis memper ing atase titah swantah wani gawe rame ana ing kayiwangan. Mangke riyen ampun dukani kula sik. Kula tak omong, kula tak matur. Kula niki mlayu-mlayu nganti kringete kaya ngeten iki ya merga saka pokal gawene anak kula. Mboten melu kewajiban minangka dadi abdi nglakoni tetembangan suka-suka parisuka. Lah kok dadi malah Bagong niku tekan Karang Kadempel. Ngunek-unekke kura, ngunek-unekke kakang-kakangne. Takon karo wong tuane mongko pun kula glentrehke ya mesa ora percaya. Malah kula mangsa Barandarane ajeng midana dhateng Bagong pun nek mboten di ngotenke bocah niku mboten kapok. Yata laruta saking godha sang kura-kura yen amutusa sang Sri Bagong. Nggih tak takoni kowe bloko karo Janaka mesti kemawon kula mboten tau matur Dara kali Ndara Janaka. Kowe mentas saka ngendi? Kayangan. Bloko kowe. Nggih. Iwang Pikulun Bathara Guru Keplayu saka Kayiwangan. Iwang Pikulun rada ndherekake tindak Iwang Pikulun Bathara Guru. Kayangan ana apa? Enten pengamuking Raja Ditya. Raja Ditya Ratu Buta. Saking negari Parangkusuma. Jejuluke sapa? Prabu Bagong Yaksa. Ora cengengesan. Aku bendaramu. Lah kok dadi kowe tak takoni cengengesan. Apa rumangsamu aku ngejak gojek karo dapurmu? Bagong, non tingkah polamu sing kaya ngono mau mirang-mirangke Janaka, mirang-mirangke Koko Prabu Darma Kusuma gawe wirang Kakang Mas Werkudara. Kowe kena delekke apa ora? Kula pulun mendha nek pun wonten sing paring keterangan bab napa sing kula goleki. Kula kepengin weruh Sudarma kula, bapak kula. Iwang Pikulun Bathara Guru wis paring keterangan. Teko kowe isih ngeyel. Banjur karepmu apa? Kula mboten gadahi karep napa-napa. Kula mung kepengin weruh wong tuwa kula. Bagong, nun, yen kepengin weruh wong tuamu, takon Janaka. Sampeyan prisa? Wong tuamu wis nang epek-epeke Janaka mung kari nonton. Wah, mbok mau-mau rasa dadak tekan kayangan. Kula tak nyuwun prisa men lega ati kula nggih, Den. Iya, nyoh tampanono. Wah! Raja Ditya sampeyan. Kowe Janaka
arep lelanging jagat lancuring bawana cokot kowe. Ben pokoke aku nek ora ngene iki ora kelakon-kelakon penjang aku. Wah cokot mbuh tatu mbuh ora sing penting tak geget. Aku pokoke niate anggere geget aku ni. Mbuh tatu mbuh ora. Nek urung jerit urung arep tak sulke. Yo amuk legane ati iki. Aku Non. kowe dadi abdi seprono sprene demenake ora kaya sak gedhagan iki. Lah kok dadi wangkal kowe. Perkara wangkal niku mergo kula duwe gegayuhan, Gus. Nek kula ora duwe gegayuhan ora bakal kula wangkal. Bathara Guru kan maring keterangan kali kula. Ora menehi keterangan sing gumathok. Tekan lak-lakane naga. Kendhita ayat mimang kadang dewa. Kula mboten ajeng mundur. Wah, wangkal wae. Dan Koko Rabu piye? Mboten mokal. Iwang Miklun Bathara Guru paring dawuh mekaten. Lah sebabe Bagong kula tibani. Tangan kula mboten dipun raosaken. Tak dupak ora apa-apa. lho lah kok elok temen. Lah kok dadi ditamani Janaka didupak Werkudara ora apa-apa. Bagong kok ampuh men. Nggih, nyatanipun mekaten. Wis kono do mundur. Tak sawange kaya ngapa wujude Bagong? Lah kok kedapi-dapi temen kaya ora sebaine. Wah, lho kok sik. Durung perang kok wis getak. Saking glelengku. Aha. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Oh, sapa iki? Lho dadak takon wong Kresna ngono. Oh iya, Dik. Ana napa, Den? Aku mung butuh ngendhake kamurkanmu. Kula mboten ajeng pripun-pripun nek pun wonten sing paring keterangan dhateng kula. Kula nek mboten ngenten niki mboten kelakon penjangka kula. Gong. Eling to, Le. Iki nang negara Ngamarta ku gawe geger negara Ngamarta karepmu piye to? Truk, rene Gejlek cengelmu. mundur. Kere kok ya kere kok. Ha iya. Ayo. Gayane koyo ngunekke wong sak penake dhewe ora. Mangsane ajen apa sampean? Oh lah dalah. Oh lah. Kowe iki ngopo melu guyu? Ya men gayeng. Ora ana sing guyu kok ya sepi. Mati dening aku kowe. Kowe ya heeh. Lho, ngapa? Kowe ya mati dening aku. Wani rong tandha. Sing tak wedeni apamu? Kelakon penjangkaku, aku wis weruh sapa sejatine kowe. Terus arep ngapa kowe? Oh, ditenono, entenono kene. Yata laruta saking godha sang guru kula. Yen amutusa sang Sri Koko Prabu kula kadhawuhan menapa
dene Paduka Kaka Prabu lenggah wonten ing ngandhap kula ugi dipun lenggahaken wonten ing ngandhap Yayi sampun nganti ngginakaken peningal lair nanging peningal batos menika Bagong blegeripun mancen Bagong namung monggo to kula aturi Mas paosaken ing lenggah wonten ing singasana pelengganipun Bagong menika sinten aduh pukulun sangasih prana mboten nama mokal menawi Bagong kados mekaten kawontenanipun jebul paduka ingkang ngembani dhateng Bagong sembah bekti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Wenang sapa cah cilik ngenyak-nyak sirah iki ngandel ora. Mulane kok ampuh Petruk. Nggih ayo. Sapa Petruk iki? Ya kuwi Sang Hyang Wenang. Nganggo jarik kotak-kotak. Nah iya ben. Kudune rak iki nganggo seragam SD ya. Wong edan karo sapa-sapa kok dijak sembrono. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Darma Kusuma Ulun Tamba, pukulun bekti kula kunjuk. Iya, Kresna Ulun Tamba. Lajeng laman menika kados pundi pukulun Bagong? Nun. Ulun ingkang bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Nggih, kula mung butuh ngertos mawon kok pukulun. Duk nalika Siesmaya tinanting dening Sang Hyang Tunggal apa kepengin urip ing kayiwangan lan apa kepengin mapan ana ing jagat Siesmaya kepengin netepi minangka darmaning pamong kanthi wujud Semar Badranaya nggih jaman semono pancen durung ana titah ingkang mapan ana ing jagat mula Semar banjur diudhunake ana ing donya isih jamaning para jin. Terus Semar mangsa ki jenan ora duwe kanca, ora duwe ruang, tumuli munggah ning kayiwangan nembung kelawan Manikmaya. Manikmaya Mahasingasamun ngrawuhake kelawan panjenengan ulun. Tumuli ulun ingkang nyipta, tumuli ulun ingkang paring dawuh. Semar, kita aja kuwatir sabab ing sakungkur kita wis ana kanca ruang kita. Saka ayang-ayanganing Semar mandi cipta ulun wenteh wujuding Bagong. oh padha karo Bathara Guru mau. Ha iya, Ning apa arep bubar jam 10? ha iya ya Gong. Kuwi mungguh kang dadi sejarah kita, dadi antaraning Nala Gareng Petruk Bagong kuwi temene ingkang luwih tuwa Bagong. Dek Truk. Gleleng kae bareng. Nah nyileh ditene, wah ora tenan to. Bareng Menang tua terus jaluk apa lagi. Terus mengutang ora. Dek Gareng nanti arep tak ketraki. aja Gong ora ngono Bagong mungguh asal mula bukanira. Dadi kita kuwi mboyapi nutrakake dening sapa-sapa nanging sarana cipta kita besok bakal manunggal sajuga maneh kelawan Semar ya Sangismaya apa kawan Bagong kita wis ngerti lan wis trima Sampun pukulun matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih pukulun. ulun kundur makayangan. Rondelo. Wah, wani ngetrak. Bareng aku wis ora gleleng wani ngetrak. Ah, cedhis kowe ya. Ah, curut. Dewa-dewa nganti mudhun ning jagat merga pokal gawene Bagong. Wah, trondelo. Monggo Di. Bagong kepiye? Nggih pukulun jumbuh kan pengendika panjenengan.
kita mbuya percaya karo panjenengan ulun mboten perkawis mboten pitados Bu kula ning mung kepengin ngerti sak nyatane kalih piyayi sing pancen tenan-tenan nalika semanten meruhi kalih napa dumadosipun Bagong ulun ya prisa nanging panjenengan Bu kula ning mboten nyipta sing nyipta Sang Hyang Wenang ya Bagong kayangan bubrah mboten bubrah Bu kula sampun kula kirim rawan supados ngatasi kerusakan kayangan. Iya. Tukang telu laden tukang papat. Niku mengke pun beresi Bu kula. Sing bayar sapa? Mengke dilebokke teng tagihan kula. Kula gadah rekening. Mengke tukangnya dibayar nganggo BPJS. Aku iki gowang lara kok nggo bayar tukang. Tekor ora. Sembah kula nyuwun pangapunten nggih pulun sepisan malih nyuwun pangapunten iki kahanan lakon kaya niki mung nuruti Pak Ganevo Bu kula. Iya. Bagong ora dadi ngopo ulun kundur makayangan. Nggih, sembah kula Bu kula. Tangi mau gleleng tak dupak tangi Larak mau to Werkudara kae mau mergo kelenggani wong iki kulon padha wenang lah saiki Bagong ya wis ming Bagong lumrah duh nanti cak tulung terus wah aku wis ra gleleng terus tulung tangeke terus. Wah, ayo cemplung peceren ra iso tangi. Niki wau le ampun kenggonan Bathara Wenang. Wah, ora ngerti. Ora ngerti karo nyengenges ya terus. Bathara Werkudara duwe nyengenges ora. Lara matuk ngono. Yer. Petro edan, Petro iki irunge nyangkleng. Wae copot mekutaku. Wani bales mani nek karo kowe. Piye wis paham? Wis, Pak. Weroku karo kowe ternyata kembar, Pak. Weh. Oh iya, cangkeme jembar. Dapur. Ngopo ning kene? Ajeng kaya Ndara Janaka. Janaka ya Janaka Semar. Syukur Bagong nek kowe wis padha ngerti lan wis padha insap. Nggih, Pak. Kowe anake sapa? Mboten pinutrake kula kedadesake ayang-ayange Bapak Semar. Syukur. Teges kowe kuwi sesuk sing bakale tansah nyawiji karo Semar. Nggih, mengkaten, Pak. Ya cinta pancen kaya ngono Bagong, kabeh wis kababar lan kabeh wis paripurna. Mugi-mugi muga-muga tansah ndayanana katentreman lan karukunan mring sagung kang padha lenggah ning jagat iki. Nggih, mugi-mugi Ndara.